Aku ndek sore diteri terong mbakku sak kresek. Ya lumayan iki kena nggih ping 3 masak iki. Terongnya tak sambel ae lah, tapi enggak tak goreng iki terongnya. Sing penting tak siap nih bumbune. Iki enek brambang, bawang, lombok ambek tomat. Lanjut iki bumbune digongseng ngene ae. Lah mari ngono iki terongnya dibakar yo ben enek rasane sangit-sangit ngono kae lho. Sakjane iki aku pengen di ku lho, diopo to pecel terong apa-apa sing enek kencure lah, tapi kencure iki mau ora enek. Akhire ya wis tak eneki ae. Lah iki bumbune wis mateng. Iki tak tambahi uyah, terasi ambek gula abang. Mari ini diulek sampai lembut ya. Iki tomate sing wis tak goreng iki dijebone pisan, wis diulek sampai lembut ngene. Paling gampang kok nyambel terong ini iki. Apa yo jenenge kae masakan sing enek kencure terong dibakar, pencak terong apa-apa yo kae. Iki teronge wis mateng, terus tak onceki ngene iki lho, tak ilangi gosong-gosonge. Wis mari ngono diulek dari sitok ngene iki lho. Ngene wis enak lho janan, wis kambek sego anget no mantap pisan.